Alhamdulillahirabbil alamin. Ngaji acara ikang kaping 6 inggih menika acara inti pengajian umum tasyakuran walimatul hitan Ananda Nasrizal Afis Rajasa sareng kalian Alustad Ulinuha saking Karangarena Maos saking Rawulo mungkin dilajengaken kalian penutup mikus doa kalian pakai saking kawula awal dumugi akhir kathah kekirangan kelepatan lan lintunipun kawula nyuwun agunging samudra pangapunten akhiru qawli wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Ustaz Ulinuha dipun sumangaken Gus. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghari muhajjalin al-tahirin kambin fi'adin. Qalilatin ghalabat fiatan kasaratan bihindillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وقل أيضا للولد على الوالد ثلاثة حقوق: أن يحسن اسمه، أن يزوجه إذا أدرك، أن يعلمه الكتاب. Al-Kitab ayat Al-Quran. Uqala aydan man salakan tarikan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tarikan ilal jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukaramun baru alim ulama baru kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi, kula hormati, kula pun dibarokah miwah ilmunipun. Para kiai ingkang tansah sumending kelawan kitab suci kepareng bibir wahyu kalaming ilahi. Ingkang tansah kula hormati para kiai ingkang tansah kula wentak lawan sanggyaning santri. Ingkang tansah kula ta'zimi, kula beteni. Karsanipun sedaya imam masjid imam musola ingkang tansah kula hormati. Wonten ngarsanipun kula rega besar dusun Banjar
Sari, Desa Karang Jenggol, Kecamatan Sugian. Ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati keluarga besar Ranting Karang Jenggol. Ngarsanipun Dewan Suryat dan Bidayaibu Muslimat Fatayat, ingkang tansah kula hormati para santriwan, santriwati, wali santri ingkang luhuring budi, ingkang tansah kula hormati, serta adik saya Denas Rizal nggih. Afies Rajasa. Kita siki angel temen jenenge ya. Beda karo nggih Ulinuha. Penak. Ulinuha. Denas Rizal. Undangane sinten De Idal? Panas. De Anas bin Bapak Nanang, semoga jadi anak yang soleh, anak yang alim, anak yang ahli ibadah, ahli sedekah, ahli ilmu. Allahumma lanugi sedaya para rawuh ingkang tansah kula hormati, ingkang kepareng hadir maupun lewat YouTube Jamaah Majelis Taklim Al Yutubiyah wal TikTokiyah rahimakumullah. Monggo sareng-sareng kula derekaken manunggung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan benjang wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Telah dikhitan pada 31 Desember 2021. Saat meniko acara khatmil Quran Deknas Rizal Afies Rajasa pada Sabtu 2 Juli 2022 atau 2 besar Dzulhijjah 1443 Hijriah. Pukul start on 10 sampai dengan selesai. Tempat Jalan San Mamed RT 3 RW 7 Banjarsari Karang Jengkol. Acara ini pun khatmil Quran dan pengajian bersama Kaki Ulinuha. Semoga bertemu banget barokah. Allahumma amin. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita bisa berjumpa sedoyo atas rahmati kehendake Gusti. Coro bahasa Mesir romyatan min ghiri romin kulombo ternyana babar belas. Kenapa? Apapun yang terjadi hari ini sedoyo atas kehendake Gusti. Lil waladi alal walid salah satu hukukin. Anak maring wong tua itu ada tiga hak. Saya anak, abah saya orang tua. De Anas anak kepada Pak Nanang sebagai orang tua, itu ada tiga hak. Umpamane tiga ini orang dituruti ditepati nang wong tua, anak boleh nuntut karena haknya, boleh nuntut hak kepada orang tua. Yang pertama adalah ayyuhassina ismahu, berilah nama anak nama yang baik. Sing ngerti artine Nazrizal Afias Rajasa ya bapake. Ulin mangsa ngerti ya. Unggul ngerti ini Dwi Bangga, ngerti ini Sardula, ung bahasa Jawa, lalu niki bahasa Kunti niki Nazrizal, Afies, Rajasa. Niki tunggalnya bahasa Airavata. Airavata niku nopo, Airavata niku gajah Dewa Indra, wi Airavata. Niki mundut caking punti kalau mboten ngertos, ingkeng baku, niki Dek Nazrizal, Afies, Rajasa, mesti jeneng sing arti sing penuh makna. Allahumma. Jere kanjeng Nabi let pitung dina lahir bocah dijenengi aran sing bener, aran sing apik, aran sing bagus. Nama adalah doa, cara wong Jawa asmo kinaryo copo. Nek cara kitab tafsir jenengi bocah anak aturane
Aturane ngepri we, anak lanang nama depane, kowe kalau bisa melu huruf depan nama ibune anak lanang. Lek anak wadon sewalike, anak wadon huruf depan anak wadon huruf ngarepe huruf depan anak tersebut kalau bisa melu karo bapake. Kowe nek anak wadon iki nek cara kitab tafsir seperti itu sing ngendikane kalau Romo Ki Haji Ahmad Khalwani merjan seperti itu. Maka umpamane mboten ngagem terserah kula jenengan. Sing penting oleh jenenge bocah sing ana makna lan artine. Kudu bahasa Arab ora kudu bahasa Arab. Kalau bisa bahasa Arab monggo, tapi ora kabeh bahasa Arab kena nggo jeneng bocah. Jenenge bahasa, ana sing artine apik, ana sing artine kurang apik wong jenenge bahasa. Kulo nate Pak Mbah Yai kenalan kali tiang Jawa Timur. Kulo panggil teng daerah Madiun mriko teng napa SPBU. Dilala kenal kali kula tuh saking pundi? Saking YouTube ketone. Nggih, kula diparani unduk-unduk saking mobil mandep perlu kali kula kula lagi ngopi. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Mas Ulin, lha kok ngertos saking YouTube? Oh. Lan jenengan sinten? Nepangaken Mas, nggih. Kula niki saking Jawa Timur, nggih. Sinten jenenge? Kula jenenge arep ngguyu, tapi nggak mau jeneng kok tersinggung. Naminipun Mbah Yai jenenge ngapunten niki astu. Naminipun Muhammad Farji. Farji. Bukan Arji, Farji. Muhammad orang yang terpuji, Farji ini sing orang nguati. Farji ini kenapa? Ya tuh kok, mungkin aku gak tanglet kali Mbah Yai, Farji gue arti apa tanglet kali Mbah Yai. Gue ngerana maning mau ngelangkong waktu lu jenengi Siti Hasyafah nih mbak. Mau waktu lu jenengi Siti Hasyafah. Orang kape, bahasa Arab kena gue jeneng bocah, buatan kape, mau namini bahasa. Jenengi bahasa Arab, kudu takon kiai, takon borong alim, borong kiai. Oh, monggo terserah. Masya Allah, nggih. Tanglet kali Mbah Yai, kali Mbah Yai, kali Mbah Yai ingkang langkung ngertos bahasa Arab. Orang mung jeneng bocah, tapi jenengi bocah saking borong kiai, beto barokah saking borong alim, borong kiai. Allahumma. Amin. Anak lanang jenengi baik uliluha. Artinya apa? Orang-orang yang berakal. Allahumma. Siji memberi nama anak, nama anak adalah doa. Nah cara kaki dalang ya cara bahasa Jawa. Bahasa Arab dukna bahasa Jawa. Ya saya mawon. Muhammad Mambuing. Muhammad lere malam Rebo Pahing misalnya. Tidak masalah jenengan duwe lari jenengi Muhammad Mambuing. Saya ora apa-apa. Muhammad siapa? Terserah bahasa Jawa. Ahmad siapa? Terserah. Sementing bahasa Jawa jenengan menora ilang sekarang cenggole. Karo bahasa Jawa mboten masalah. Yang penting memberi nama anak membawa arti dan makna. Allahumma. Nomor dua. Ayyuzawijahu idza adrak. Nikahake bocah. Nek bocah senemu jodoh. Bocah dikira wis rantang runtung karo yange. Wis rantang runtung disamper maring teluk penyu, disamper maring alun alun, disamper maring gandrung expo, disamper maring Cilacap expo misale. Tengah wongi keluyuran maka bapak aja ngasih lengah anak wong watu disamper nang sing lanang langsung jagongna. Kenapa? Nek nganti anak wong wadon soleh mendosol nembe wale. Sing pertama tentang dosa neramane. Lho kok bisa? Lho, mulane wau dari awal sudah dikatakan anak lanang kalau bisa nunut jenenge ibune nama depane. Anak wadon nunut jenenge nama depane bapak. Kenapa? Memang dadi bapak sing duwe anak wadon angele olinggo togi prawane. Angele olin jagane anak wadone. Angel mulane seorang bapak sing duwe anak wadon perempuan aja mung seneng diundang ayah, aja mung seneng diundang bapak. Dibalik seorang anak perempuan manggil bapak, ayah ayah, bapak bapak, papah papah. Wong lanang seorang bapak ngemban mikul tanggung jawab gede terhadap anak wadone.
anak wadon nganti ora bener sing pertama kenang dosane bapak. Nganti mengko anak wadon nikah sing pertama wajib dadi wali nikah bapak. Pertama sing tugasnya dadi wali nikah ono bapak wajib bapake. Pak, bapak mulane dadi wong lanang, calon-calon ayah yang punya anak perempuan. Kenapa? Tanggung jawab lebih gede ketimbang anak wadone. Kenapa, Pak? Cara ilmu Jawa sing tugase mriyatini anak wadon, kuwe bapak. Anak muasani bina kelahirane utawa muasani wetone bocah. Anak lanang tanggungane ibu, anak wadon tanggungane bapak. Anjenengan aja heran, rata-rata anak atas kulo, rata-rata anak-anak lanang lulute maring ibune, anak wadon lulute maring bapake. Ya memang dari segi priatin, sing priatini anak lanang adalah ibune, priatini anak wadon adalah tugasnya bapak. Tadi kenapa hukumnya? Karena ketika anak wadon ora bener, sing pertama kenang dosane adalah bapak. Keluyuran tengah wengi, ngumbar aurate, untung bayar digondol codrot. Codrot ndak seireng. Iya, sampai mengko bocah anak wadon nikah, sing tugas wajib dadi wali nikah pertama tugasnya adalah seorang ayahnya sendiri. Maka wong lanang, calon-calon bapak, aja mung seneng bintang ayah, dibalik anak perempuan manggil bapak, ayah-ayah, bapak-bapak. Niku ada tanggung jawab besar orang tua ayah kepada anak perempuan perempuannya. Niki nomor 2, ayyuzawijahu idza adrak, bocah wis dinilai rantang runtung gegandengan boncengan lanang wadon, boncengan motor sing lanang nang arep, sing wadon nang mburi, masya Allah. Wong lanang gawa motor mlayu 20 sing wadon cekelan pundak. Melayu patang bulu cekelan cekelan dada. Melayu sewitak cekelan weteng. Melayu satu sing watun cekelan konci kontak motore langsung dipakai cekelan kenariko. Loh, ana wong wadon kaya ngono sing pertama kenang dosane bapak. Kenapa? Wong yeniki tadi tanggung jawab ayah maring anak watone masyaallah gedene lan abote luar biasa. Wong tua bapak duwe anak perawan arep oli ganjaran swarga ya kang anak watone, arep oli ganjaran neraka juga bisa kang anak watone. Apa yang di pundut cakang wong tua? Tanggung jawabnya mendidik anak perempuannya, termasuk bapak aweh maring calon mantu lanang kudu bener-bener mantu lanang sing bisa gawa anak wadone maring suwargane Gusti Allah. Mulane wong tua gemin nopo, masya Allah telaten gotogi mantep penjagani, beda karena zaman siki kembriwe lho, kulo nanti ditangisi pak mbah yai, kulo nanti ditangisi ibu-ibu tanggulo, maksudnya kenapa bu? Ya Allah anak wadone kula dan apa? Kalau orang tua dulu anak wong lanang seneng karo sing pertama ditekani bapak, pak kulo seneng kali putrine jenengan, iya temenan, nggih, estu pak, iya ngesuk ya, bar maghrib maring gonku ya kenapa pak, us pokoknya maring gonku ngesuk bar maghrib dan apa pak, us pokoknya ngesuk manut-manut, oh nggih bar maghrib, maring ngono dilalah us maghriban ngarepi ngisa, dilalah dites, kon adan kon ngimami sholat. Orang tua dulu ngulit mantu jelas anak mantu sing bisa adzan sing bisa ngimami sholat. Ya ana wong lanang calon suami ora iso ngimami sholat, mau dibawa kemana hubungan kita? Nggih. Mulane masyaallah bapak anggone oli memfilter nyaring calon-calon mantu ni kudu temenanan, jelas anak-anak santri, jelas anak-anak sing ngerti agama, sing bisa nggawa anak wadonku maring swargane Gusti Allah. Beda karo zaman siki. Zaman siki wong bocah-bocah pada seneng-senengan, wong do orang ngerti apa-apa. Icik-icik maksudnya nopo bu, anak wadone nyong kenging nopo putrine jenengan, masya Allah enggane teka semobil acarane lamaran sedekorasi nek dekorasi karo fotografer semobil pek teka
ditatani. Biyungnya orang ngerti apa-apa, biyungnya surip dan kepis mati. Orang desa ngerembukan arep anak acara lamaran. Begitu tertata dekorasi lamaran, anak perawane metu slonong. Sing lanang teka mudun kang mobil karo nggawa roti buaya. Sementing orang buaya darat. Langsung cekel tangannya sing wadon, cek. Langsung diambil cincin sing abote patang kilo. Langsung lebok na selep melebu cincin maring drijene sing waton kare dipoto cekrek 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 diunggah nang Facebook, diunggah nang WA, diunggah nang Instagram. Kulo seneng nek ana wong padha lamaran seneng. Tapi lamaran jaman sing karo jaman kuna wis berbeda jauh. Lamarane jaman kuna jenenge beprenta. Jenenge beprenta, sing prenta ora melu mangkat. Wong jenenge prenta. Pak, kula seneng karo anake lurahe. Dilamarake nggih, Pak, mangkat sing prenta. Sing prenta ora mangkat, sing diprenta sing mangkat. Sing prenta ora melu mangkat. Beda karo jaman siki, cemuri prenta kon nglamar, sing prenta melu mangkat. Kengana nyong tuku kena bodrek, tak prenta tapi nyong melu ya. Lembung apa prenta? Wong sing di prenta melu lamaran ayo wong gemen karo wong sikit beda beda ato terutama generasi niku lu generasi milenial mbah. Wong tua zaman kuna apa apa wong tua pertama sing ngerti iya di filter nang wong tua disaring nang wong tua diimbang imbang nang pinggiran ayo wong tua lebih jeruli mikir beda karo zaman sikit ibu nengante nangis masolin sikit cek teka lamaran teka dekorasi ne teka fotografer acara lamaran terjadi trijine sing lewatun cekel karo sing lanang mlebu cincin bleng cincin patang kilo. Kulo seneng nek ana wong khibah, kulo seneng berarti calon-calon penganten. Tapi cekelan tangan yang bukan mahram garwe garidi foto dari diunggah nang Facebook, diunggah nang Instagram, diunggah nang WA dengan caption alhamdulillah lamaran telah usai. Kue melu acarane sapa, melu budayane sapa. Kulo seneng nek ana wong pada lamaran seneng, calon-calon pengantin sebanyak kulo seneng. Tapi perkaranya kelitangane sing bukan mahramnya, kemudian difoto, kemudian diumbar di media sosial, kue acarane budayane sapa, budayane BTS. Budayane sapa? Lho BTS ora awe sampeyan sing sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun alon-alon. Maka wong tuwa wajib ayyuzaujahu idza adrab. Wong bocah lanang wonten badhe senengi wong tuwa wajib jagongaken bocahe nang. Duh, nggih Pak, kowe pada senenge, insyaallah pada senenge iya mangkat. Yo pada mangkat nikah. Nggih, iya. Tapi kalau dereng siap nek kurung siap aja sike. Ngoten mawon. Wong tua ora tenang dosane nek wong tua wis gelem ngandani maring anak-anake. Tapi wong tua tenang dosane nek wong tua sama sekali ora memperhatikan kelawan anak-anake jor-joran maring anak, maka wong tua ora manganangkane tapi gabul pulute kebogu pak ngambah alang-alang orang ngerti apa-apa nih tapi melu dosa perkara nih kue angele dadi wong tua mulane nyung urung karep bojo mergane dadi wong tua kue angel. Nomor telu, tugasnya wong tua haknya anak saya. Dek Anas, Bayu, dan sebagainya. Ini Bayu ya. Namanya Bayu. Bayu gue arti nangin, mulanya mau buat mabik buat saya. Iya, insya Allah. Ayu'allimahu alkitab alkitab ae alquran. Mulang, lo niki, tugasnya wong tua mulang. Tapi kula mboten pede masulin. Ora pede lah wong tua wajib mulang minimal suratul Fatihah. Kok bisa men wong tua mendapatkan ganjaran yang selalu mengalir sampai alam kubur kula jenengan ilmu sing manfaat. Bocah sapet bayi nang gendrongan
Fatihah dirungok-rungok nama ring bocah bocah wis patita balita yunang Fatihah yunang bocah dadi apal Fatihah kulina Fatihah ngerti Fatihah paham Fatihah lan apal Fatihah bocah mongko mukallaf mumayyiz akil balik lakoni muslim yang baik orang Islam namanya muslim yang baik salat 5 waktu Fatihah diwaca sedina sewengi sing wajib ping 17 di dalam salatnya. Subuh Fatihah pindo, duhur ping papat, asar ping papat, maghrib ping telu, ngisa ping papat. Fatihah dalam sholatnya yang wajib. Kue nembe sing wajib, urung bar sholat Fatihah maning. Qobliyah badiyah Fatihah maning, duha Fatihah maning, tahajud Fatihah maning. Coba. Selama bocah lambene terus maca Fatihah ajaran gang wong tua nang alam kubur mendapatkan terus ganjaran ngalir barokah ilmune sing manfaat ayu allimahu alkitab mulang kita maring anak tugase wong tua maring anak minimal wajib Fatihah selebih dari itu titipak tentang borong alim kiai nembe titipaken teng pundi teng tepegi teng ihya ulum Madin teng sugian mereka nggih teng no alfil bayai sugeng mungalim nggih. Apakah Rasulullah mengajarkan nitip-nitip anak pada orang lain? Mengajarkan sinten putune Nabi yang namanya Sayyidina Hasan Sayyidina Husain dititipna maring sahabat yang namanya Zaid nggih ya Rasul. Putuku diulang Quran. Dosain wong anu sahabat ewu karon jeneng Nabi ya Rasul. Kon jenengan pasrah kali kula. Quran mudune tang jenengan. Quran mandhape tang jenengan. Kok kula sing mulang, ketain jenengan kang langgung sempurna. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Zaid, pancen Quran mudune maring aku. Saka Allah lantaran Jibril maring aku. Aku sing nampani Quran, iya. Tapi aku luwih marem Zaid nek sing mulang putuku kue seliramu dadi nitipaken bocah maring tiang sanes maring kiai yo sunahe Kanjeng Nabi sebagaimana Kanjeng Nabi nitipaken ajaran Quran pada putu-putune yang namanya Hasan Husain kepada sahabat yang namanya Zaid lan niki termasuk di Anas titipaken kali ingkang romo kepada borong alim kiai derek Rasulullah ingkang nitipaken kelawan putu-putune kepada sahabat Zaid amin Allahumma lan niki dari tiga ini monggo diangen-angen sudahkah kita memberikan hak ini kepada anak-anak kita yang pertama adalah ayu hasina ismahu dewe jeneng kula yakin bapak ibu lebih tung dene bocah wis dene jeneng. Nomor dua, ayyuzawijahu idha adrok, nikahake bocah idha adrok, nek bocah wis nemu jodoh. Sing nomor telu, ayyuallimahu alkitab, alkitab ae alquran. Kewajibane wong tuwa maring anak, mulang Quran maring anak, termasuk nitipake anak maring borong alim kiai, kelebune sunae Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi amin Allahumma. Dan ini Rasul syukure lari-lari pada khatam Quran. Masya Allah. Kulo krungu tok be marem. Krungu tok be marem. Apa mana nganti duwene anak sing pada khatam Quran. Fankuruni azakurukum washkuruli wala وَإِنْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرَكُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرَكُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ الْقَلْبُ مُتَيَّمْ بِاللَّهِ النَّبِيِّ يَا نَبِيِّ وَصَلَّى وَسَلَّمْ عَلَى اللَّهِ النَّبِيِّ يَا نَبِيِّ نَبِيِّنَا الْمُكَرَّمْ نَبِيِّنَا الْمُشَرَّمْ
يا العربي القلب مدايا بما النبي وصلى وسلم على طه النبي نبي المكرم نبي المشرف طه العربي طه العربي صلي وسلم دائما على حمد صلي وسلم دائما على حمد ولا آلي ولا أصحابي من قد وهذا ولا آلي ولا أصحابي من قد وهذا سرّم سرّم صلي وسلم دائما على حمد وعلى آله والصحابه يا نبا نقمات قد شكرا pada syukuran yang nampak nikmat pada syukuran lareti pun khitan pada syukuran sebab kabe mau jauhi agama Tuhan kelakonana salli wa sallim daiman ala hamada alahwada salli wa sallim daiman ala hamada wal'ali syukur itu adalah nampak sing cilik nganggepe gede dan memberi barang sing gede nganggepe cilik nampak sing cilik nganggepe gede ben gede matur nuwune dan memberi yang besar nganggepe cilik ben ngapa ben ora gampang dieling-eling ora gampang diingat-ingat ora gampang diungkit-ungkit ora gampang diundat-undat. Maka rumusnya bahagia adalah semakin kecil yang membuat kita bahagia, kecil pula yang membuat kita kecewa. Semakin besar angan-angan kita, semakin besar harapan kebahagiaan kita ketika gagal dalam hal yang kita ingini, sakitnya tuh di sini. Wong kuwi lara atine karena tidak sesuai dengan harapane, maka lara atine keinginan tidak sesuai dengan kenyataan, lara ati nang jero dada, lara potensi kecewa juga semakin besar. Coba kita alon-alon, lebih cerdas mana orang yang bisa menikmati hidupnya hanya dengan secangkir kopi pahit dan 76 kretek lewian membengi tahlilan, dengan orang yang bisa bahagia tapi
kudu ngenteni dadi DPR, kudu ngenteni dadi bupati, kudu ngenteni dadi dokter. Nyong nambah bahagia nek nyong dadi bupati, nyong bahagia ngonek nyong dadi DPR. Bareng dadi DPR ana maning nyong bahagia nek modale balik. Leres? Nggih. Maka lebih cerdas mana orang yang bisa menikmati hidupnya bar sobo langsung maring dapur kopi delak gelas kopi ne telung sendok gula pasir telung sendok sogini sendok kemudian sogi banyu panas tor diudeng kelunteng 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 didelan nang meja sor diunjuk karo menikmati dicus kaya mau nopo rokok 76 kretek kewian kepung bar subuh menikmati hidup dengan cara arep mangkat kerja maring sawah medang-medang disit bahagia karo papo papo esiko berkupresi iran esiko beresi si iran uripe ayem poh rumongso aman poh dunung rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan poh kabetin naktir saking pangeran kabet saking pangeran lebih cerdas orang yang bisa menikmati hidupnya bar subuhan padang anu kopi kemudian karo 76 kretek bisa menikmati hidup bisa ngertos tembung alhamdulillah ya Allah diparingi bisa subuhan diparingi bisa menikmati suasana pagi bisa menikmati lidah ngrasakna legi pahit tengkop kopi bisa ngrasakna kukus bunder kukus blondo bahagia hanya sekedar kopi hanya sekedar nopo kretek nopo 76 daripada orang yang menunggu bahagia kudu dadi DPR kudu dadi pejabat kudu ngenteni banyu udan coba masya Allah. Maka orang yang hebat yang bisa menikmati hidupnya dengan apapun keadaannya wong sing pinter ya Allah terima kasih syukur nampak sing cilik nganggep gede dan menerima yang kecil nganggep gede dan memberi yang besar nganggep cilik menora gampang dielingi ling ora gampang diungkit-ungkit. Maka problem kita hari ini ati sing ana syukure apa ora lawan dari kata qanaah nrima adalah tamak kurang baik langka syukure. Maka tanggal kali Pak Yai rata-rata teng kitab yang dijelaskan rata-rata adalah penyakit tamak perkara pelit perkara bakhil perkara medit iya penyakit iya tapi lebih dari itu ada penyakit yang sangat lebih bahaya apa penyakit tamak tomak penyakit tamak penyakit serakah penyakit orang anak syukure kurang baik. Ya memang cari Mbah Gino yang namanya gunung menungsa gunung tanpa tutukan gunung merbabu dhuwur anak pun sake nyatanya dipanjat nyatanya didaki lari-lari pada daki konco-konco bulu mas mas ulin melu ndake pora mari ngendi gunung perahu yang remlaku jan lempo sikile ya sikile-sikile jahe sikile kaya jahe masya Allah mboten lah monggo jenengan nggih, maksudnya pokoknya monggo sarang-sarang gali gula, monggo lah. Gunung perahu didaki, para pendaki pada lari-lari, masya Allah, menikmati indahnya gunung dengan cara mendaki. Ono titik tertinggi nih, Gunung Selamat. Ono titik tertinggi nih, nganti Gunung Tugel. Ana titik tertinggi nih, Gunung Wetan. Titik tertinggi nih, ana. Tapi menungsa lirekat dia upamane gunung tanpa tutukan orang ana puncake, orang ana ujunge. Duwe siji kepengin loro, duwe loro kepengin telu, duwe siji kepengin loro, duwe loro kepengin.
pengen duwe telu kepengin at manggo dituruti ranono rampunge wargo ndara gambare wayang kadut kaca iso mabur dadi menungso aja lali sembahyang karesane makmur nganti alam kubur salatullah congol tungane wong Jawa ben makmur Allahumma katra kitri suki sapi suki pari Allahumma katra kitri suki bebek suki mari kula ngejegaya niki besuke diparakan karo ibu bapak bar subuhan lenggah nang sofa karo si Iran tiru jere tiru kaki ulin Allahumma katra kitri ora nana udut ora nana kopi ibune nang dapur ya semaur ora gelem kalah semaur nang dapur Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di Masya Allah, sallallahu Muhammad. Menungso gunung tanpa tutugan, dituruti apa? Langkah kurno, langkah cukupe, nek langkah syukure karo Gusti. Contoh niki simpel mawon. Contoh simpel mawon. Penyakit yang lebih bahaya dari pelit ada penyakit tamak kurang baik. Serakah langkah rambung-rambunge. Contoh penyakit ati misal ana wong sugih dua orang kaya yang pertama wong sugih sing kita tidak kenal otomatis karena orang kenal kita tidak punya kepentingan terhadap orang tersebut dan orang kaya tanggane dewek wong sugih tanggane dewek rata-rata di antara kita wong sing diarani pelit wong sugih sing dadi tanggane dewek padahal sing kenal ya wong sugi sing ora dikenal juga pada-pada wong sugi tapi sing dicap pelit sing dicap medit sing dicap bakhil betitil kaya upil kudanil kue malah rata-rata tanggane dewek orang yang kita kenal itu kenapa mas jawabannya simpel pak jawabannya adalah misal wong sugi misal Pak Soeharto presiden Pak Harto nggih Pak Jokowi dodo utawane Pak Abu Rizal Bakri bandane kenang kumbentung lumpur lap pindo bandane pirang-pirang tapi masyarakat karang jengkol satu pun orang nana sing ngecap Pak Jokowi pelit orang nana sing ngecap Pak Soeharto almarhum pelit
orang najengat siapa kabar jalpakri medit buatan wonten. Kenapa? Karena kita tidak punya kepentingan terhadap Pak Harto, tidak punya keinginan diberi oleh Pak Joko Widodo. Tanggane dewek kita cap pelit, kenapa kita menaruh harapan diwai nang wong kiye? Ya wong per dan kenal. Karena apa? Kita punya kepentingan terhadap orang tersebut. Mulane kae pelit. Mulane ana wong sing lebih bahaya dari sifat pelit, medit, bakhil, petipil dan sebagainya, sifat tamak. Napa niku tamak? Adalah orang nana rasa syukure karo nikmate Gusti Allah kurang baik, berharap baik, harapan yang tinggi tidak sesuai dengan kenyataan yang terjadi. Sakitnya tuh di sini. Wong kue gede kecewane kenapa? Mereka nih gede harapane. Beda loh, kebutuhan dan kepenginan beda. Kebutuhan dan kepenginan beda. Kebutuhan wong lanang butuh wong wadon bojo. Wong sing jenenge bojo, wong lanang sing penting kan siji wadon. Nomor loro urip. Lha ya kan, bojo sing penting siji wadon, nomor lorone urip. Nomor telune ya kaya ngentut. Tak ora ngentut mari rumah sakit, sehat. Iya. Kemudian apa? Manut. Wes, itu kebutuhan laki-laki. Bisa ngomong anak, bisa nggawe adem adi atine wong lanang. Kuwi kebutuhan, kebutuhan. Baton, urip, sehat, bisa masak dan sebagainya, bisa nggulo wendak keluarga. Butuhane wong lanang bisa ngimbangi dalam keluarga, kebutuhan. Tapi anak kepenginan. Kepenginan muluk-muluk. Ulin beli proses ini kepriwe, kepenginan. Boleh cing pipi ini gemoy. Misal, kan kepenginan melebune, bukan kebutuhan. Kepenginan. Nek kebutuhan cukup, wong wadon, urip, paras, sehat, manut, ibadahe rajin, karo sing kakung, taat. Enggak kan niku kebutuhan, niku kebutuhan. Wong lanang bisa gawe dembong, lanang kebutuhan nih wong lanang. Tapi kepenginan muluk-muluk ulin gude bocok pengen sing kepriwe, kepenginan bibine gemoy sekin keran meripate apa sipit alisen jelantir kayak kelabang misal, itu kan kepenginan golek sing sempurna. Lho kang mung kon nang dunya ora ana sing sempurna. Sing sempurna karang jengkol mung siji tok rokok. Nek jenengan kepengin bojo karo sing sempurna ya ana bojo karo. Iya. Wong lanang kepengin kulit bojo sing alus, sing adem, putih, ya ana bojo karo sokun. Nggih. Nggih. Makane masyaallah niki kula jenengan kudu paham bahwa napa harapan yang tinggi tidak sesuai dengan apa yang terjadi, sakitnya tuh di sini. Wong gue gede kecewane gara-gara apa? Terlalu muluk-muluk keinginane, terlalu muluk-muluk anggone bisa dadi bahagia, nyong bahagia nek dadi bupati, gagal dadi bupati, larane luar biasa. Kenapa? Menurut harapan terlalu tinggi. Beda antara kebutuhan dan kepenginan. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, niku perkara asyukru ala nikmat, senang syukur nikmate Gusti Allah. Kang mongko yang namanya sugih ora manggon nang sepira harta niku lan jenengan ora. Buk pandang duwe emas sing gedene rong gandul telung gandul gedene paribasan emas bisa gandul gandul gedene emas segandul gandul ya gembili sakendi kendi ganyong sakentrong kentrong ketrewel segudel gudel umpamane duwe harta akeh kurang. Yang namanya harta kaya wong minum banyu segara, semakin dino malah semakin ngelak. Kowe harta kurang, gawe umah kurang bae. Wis dadi ngarepek, lamburine kurang apik tambahi dandani. Kemburine pagere kurang apik dandani maneh. Kurang, itu yang namanya banda. Maka yang namanya harta sugih manggone orang nang sepira harta niku lho jenengan, tapi sugih manggone nang ati. Ati sing kepriwe? Nrima cukup karo
nopo pemberiane paringane Gusti, makane dawuh Kanjeng Rasul, laisal ghina an kasratil arad walakinnal ghina ghina nafs. Yang namanya kaya orang manggunang sepeda harta kulun jenengan ora. Tapi yang namanya sugih manggunang ngendi ati-ati sing kepriwe sing gede syukure karo nikmate Gusti Allah. Makane cara lari-lari karang jenggol, cara mas-mas niku sapa sing syukur uripe makmur. Allahumma amin. Yen padha syukur uripe bakal makmur, rizki sempulur berkah kelawan umur. Yen padha syukur uripe tambah makmur, ning dunya mulya ning alam kubur. Apa kowe ra krasa nikmat kang wis mbok tampa kabeh ngono paringane kang kuwasa. Apa kowe ra krasa nikmat kang bendino gede syukure bakal nikmat uripe. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke. Ayu podo elingo eling marang pangeran kang peparing rahmat soho kenikmatan. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku ngelaleke. Ojo lali kewajibane ditindakno perintahe, bejo dunya lan bejo ing akhirate. Allahumma amin. Reve yen padha syukur urip bakal makmur, rezeki sempulur berkah kelawan umur. Kang padha syukur urip bakal makmur, bejo ning dunya nganti tekan alam kubur. Apa kowe ra krasa nikmat kang saben dina iki ngono paringane kang kuwasa. Apa kowe ra krasa nikmat kang saben dina gede syukure nikmat kelawan uripe. Gede syukure nikmat makmur mulya kelawan uripe. Godong jati sowek pinggire banjar sari bakal tambah berkah rezekine. Godong mahoni godonge munggur banjar sari mesti tambah makmur. Ana mahoni ditandur nanggun peteng-peteng, masyarakat banjar sari ayu pada meteng bareng. Mau ngendong bayam mau. Masya Allah, jadi banyak anak banyak rezeki, banyak anak banyak rezeki. Sici
pengin tambah mulia ana ing Karang Jengkol khususul khusus wonten ing pundi Banjar Sari pun tambah gede syukure karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Nomor 2 ayakuna auladuhu abroron kon pada mencetak generasi masya Allah niki lari-lari kulun jenengan ingkang dipun khotami ingkang sami khatmil Quran ingkang sampun khatam Quran masya Allah wonten de Nazrizal wonten de Indri lan sedayanipun niki masya Allah sedaya lare sing soleh soleha kabeh Allahumma lare soleh yo ngalim solehah yo ngalimah Allahumma mencetak anak soleh solihah kuwi ora gampang. Sejak calon wong tua, makanya tadi dari awal saya katakan golek calon mantu lanang sing jelas bisa mimpin salate mengko wadone anak perempuane. Lha nggih. Wis dadi bebojoan lanang wadon, masyaallah. Bayi nang wetengan sebulan, rong bulan, telung bulan, patang bulan tengkarang jengkol wonten acara selamatan boten ibu ambil 4 bulan bu acara ini apa bu lah nang kono anak bapak sing di sandring anak tumpenge jero tumpeng anak pelas anak maning klub ban anak ampase anak kupat anak lep pete anak ingkunge anak kembang telon lan sapanunggalane kue acara yang sangat-sangat dan sangat baik aja nganti ilang panganan barokah mungkin di Karang Jengkol panganan sing paling enak pirang-pirang jenengan maring sugian pasar Kliwon panganan sing paling enak pirang-pirang ana sate ayam ana bubur kacang ijo ana chicken kae nang nggon pertelon kae enak banget. Iya. Pelangganan. Ya, ana molen langsunesipun panganan pirang-pirang. Tapi satu-satunya panganan sing barokah, panganan sing didoakan oleh Mbah Yai, didoakan diaminkan oleh orang banyak napa Bu? Berkat. Nggih, berkat ke panganan barokah, hukum panganan barokah, senajan mung secuil panganan barokah secuil mlebu nang bocah dimakem bocah mlebu nang weteng campur dadi daginge barokah, campur geti mengalir darah yang barokah, dadi keringete barokah, nggo mikir pikirane barokah, barokah panganan sing beto manfaat barokah, daging secuil merga panganan barokah, daging niki wajib mlebu teng suwarga. Tapi senajan panganan haram, enak kaya ngapa, secuila kaya ngapa, wong soko panganan haram, utawane dari hasil yang haram, jangan cara yang haram, baik secara barang yang memang haram, ataupun dari cara mendapatkannya yang haram, panganannya haram, mlebu nang wetenge bocah, dadi daging-dagingnya haram, daging haram, wajib mlebu nang neraka. Campur dadi getih ngalir dengan barang yang haram. Dadi daging-dagingnya dari barang yang haram. Keringete haram niki. Imbasnya maring pikirane bocah, maring awake bocah, maring daya pikirane bocah dari panganan haram. Tapi panganan halal, panganan barokah. Dadi nang awake bocah, awake berkah. Dagingnya berkah. Mengalir darah barokah, keringete barokah, sekabehane barokah, panganan barokah, dadi daging sepira gedhe nembu sepira gedhe ne, daging sing dari makanan barokah wajib mlebu tang swargane Gusti. Mulane ibune selametan patang bulanan pelam selametan patang bulanan acarane ngupati ngapati acara patang bulan 4 bulan ibune sedakowan. Wong nek ora gelem sodako, wong nek pelit, medit, aja maning ko zakat sing wajib, wong anu sodako bebabar. Blas ngerti tanggane kencotan kaliren ngelih wetenge, tapi mripate pura-pura ora.
Weruh kupinge pura-pura ora. Krungu kowe besuk nang ora-ora masyar gambarane ora peta menungsa. Ora wujud menungsa. Wong mesti ngerti tanggane kencoten kaliren tapi ngerti dheweke tanggane kencoten kaliren tapi pura-pura mripat ora weruh kuping ora krungu kowe besuk nang ora-ora masyar ora wujud menungsa. Wujude siapa Mazule? Sirae sajambe garing mripate saterbang miring wetenge sa gunung sombi sikile sak damen garing wetenge sa gunung sombi sikile sak damen Allahumma iya lembesin nang ora-ora masyar bapak ibu napa mau gambarane wong sing pelit wong sing bakhil ngerti tanggane kencoten ya Allah mangan kangelan tapi dheweke pura-pura mripate ora weruh kupinge pura-pura ora krungu kembesuk wong sing kaya kuwi nang ora-ora masyar gambarane napa sarang-sarang sirae sajambe mripate saterbang watange sa gunung sikile sa watange sa gunung sikile sa toko tomat nang Kalimantan tetep semangat kanggo masa Lombok rawit pedes pisan golek duit kanggo lamaran Lombok rawit pedes pisan golek duit kanggo lamaran suka Jepang tinggo nambani nek di sawang-sawang tambang angeni tuku dawet numpak pit sirae mumet ora duwe ora kaken duit ora ya Bang. Salamullah ala fala Rasulillah Salamullah salamullah ala Yasin Salamullah salamullah ala Yasin Sallu ala Nabi Muhammad. Mulane umur bayi patang wulan 120 dina nang wetange biyunge janin patang wulan van fuhurro ditiupkan nyawa ke dalam jabang bayi maka ibu ni syukur karo Allah tanggane kon kumpul sodakoan pada sodako selamatan pada ngapa tumpengan tumpeng nang karang jengkol tumpeng ayo kon pada ngedep tumpeng metungi pada sing pada mempeng tumpeng ning karang rena kuwi ana segan dimasak karo bumbune tumpenge dadi segurih jenenge tumpeng bosok yo ning karang rena jero tumpengan pelas pelas maknane nempel tinggi ibadah sing ikhlas pelas nempel tinggi ibadah sing pada ikhlas ayame jenenge ayam ingkung kenang apa jeneng ingkung ndase ayam ya ndase lah yo ngono ayam masa mustoko masa sirah-sirah ayam aku temen
Ndase ayam dilep maring ngisor sikile cekere ayam dilep maring buri posisine kaya wong lagi sujud. Mulane diarane ing elingkung jekungkung sujud ing eling karo pangeran tapi syarat dilakoni lantaran nembah nang bumine Gusti Allah. Mulane ayam sing kaya kaiti masa kebutuh ndase dilep sikile ditekuk arane ayam ingkung utu ayam geprek. Mulane ayam ingkung jenenge ingkung kae mau jejere ayam ingkung anak kupat lepet kupate cacahe telu siji kupat lepet loro kupat cinta telu kupat selamat kupat lepet sapa karang cenggol singa ku lepat kaluputan tingapura karo pangeran sapa sing kupat cinta ngaku lepat dicintai nang pangeran sapa kupate kupat selamat ngaku lepat selamat dunia nih selamat akhirat wong pada gelem ngaku lepat karo Gusti Allah senajan menungsa karo iblis pada ngelakoni salah Nabi Adam ya salah iblis ya salah tapi sing bisa balik swarga sapa kue wong sing pada ngaku lepat karo Gusti Allah Nabi Adam alaihissalam kondur tang swarga malih mergane kae mau Adam pada kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Iblis ora gelem ngaku lepat malah dheweke tambah sombong membuktikan kagungane iblis, membuktikan kebesaran iblis. Kon njaluk ngapura dine kesempatan ora digunakan sing sebaik mungkin, malah iblis tambah sombong diurat nang surga temenanan atau kang pangeran atau kang swargane Gusti Allah. Mergane ora gelem kupat, ora gelem ngaku lepat karo Gusti Allah. Coba mulane cecere anak kae mau ingkung kupate anak-anak kluban kolbun ati sing sumele karo Gusti Allah kluban urung darani kluban nek urung anak ampase anfasuhum nafas kulun jenangan pun pada dadi siji krono kita nyembah karo Gusti Allah. Mulane anak kembange ukulon ning donga kadang kala ya gambar kembang mbah kembange kembang mawar kembange kenanga kembange kembang kantil mawar nang karang jengkol uripe mawarna warna apa bae ana sing lemu ana sing kering kuli anak karo melirik nyongko. Mulane mergane apa-apaan nang dunya apa-apaan uripe kon pada kenangan kenangene terserah kulo jenengan nang kene ngaji nang kene nyolong pitik terserah. Hidup ana resikone nglakoni apik ana nugrehane nglakoni ala ana bidanane ana wong seneng nyolong cekel polisi ya aja nangis wis dadi resikone. Isma syikta fa'inna kamayit uripo sagelemu ning eling sira kabeh bakale mati mati ono pertanggung jawabane. Mungkin menungsa bisa lolos kang pengadilan dunia tapi menungsa ora bakal lolos saka pengadilan Gusti Allah. Sekecil apapun ono pengadilan saking Gusti Allah. Macam ini perkara galengan wah perkara melatok galengan wah apa anjing gue segede wong sing cilik bawes melangkah sambaran kulunjen dengan ono pengadilan nih karo Gusti Allah. Mulane mergane apa pe ana uripe terserah kita sing penting ayo nang karang jengkol uripe kandil kumandil manah lan pikiran kulun jenengan kita sedaya karo Gusti Allah. Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah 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 ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah ya Rabbi Asha.
al-Jodhi wal-Karami kang arana soleh bagus atine karono mapan sare ngelmune lagu toreko lan marifate hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashani wa darji adbatai ya jie radal alami pitung wulan lek pitung dina nih bayi selamatan maning dijenengi tangane kon kumpul ki lho anakku wis lahir dijenengi sekalian ayo hasina ismau ana rezeki sekalian diakikah akikah nang pitung dinane urungan ada nak nang tikel pitune pira 14 dinane urungan nang tikel pitune maning selikur dinane wong tua maring anak bocah di akikah ne ono rezeki anak lanang wedus loro anak wadon wedus sunaken karo Gusti Allah sedakwan tiyang kathah niki min bocah akale jiwane dipisahkan saka sifat-sifat hewan mulane hewan ora duwe isin karena hewan dicidak atas dasar nafsu. Anak ayam tumpak-tumpakan jago karo babon ora ijab kabul ora apa-apa. Lah wong ayam iki. Anak kucing tumpak-tumpakan gereng-gereng nang pojok omah ditumpaki nang apa-apa ora mawi jebul wong anu kucing iki. Ana wedhus mangan tandurane tangga ora mawi izin wong wedhus iki. Ana jaran nganggo kacamata, nganggo sabuk, nganggo sepatu katrok endi? Lah wong jaran iki kewan dicetak atas dasar nafsu bocah dikekah kersane tiyang sepuh adalah min bocah dipisahkan dari sifat-sifat hewan dipisahkan dari sifat-sifat setan sotakot yang kata niki lu anakku lahir tak kekah sekalian ben bocah dipotong ben bocah disembelih ben bocah dipisahkan dari apanya akal jiwanya dari sifat-sifat hewan itu tujuan akekoh sallu ala Muhammad ana rezeki sekalian di akekoh kula ditakoni masulin apa sedurunge jeneng Nabi sana kekah sudah ada sebelum zaman jeneng Nabi sudah ada kekah ya zaman jaman jahiliyah wis ana kekah sudah ada cuma jenenge pe zaman jahiliyah zaman kebodohan kekah zaman jahiliyah kuwe kekah ora trima nganggo wedhus ora trima nganggo kambing nyembelih apa nyembelih macan disembelih engko kuwi geti ya dikumpulna engko adus bocah sing dikekah karepe men bocah adus geti macan men bocah sangar bisa gelut sangar gagah kaya macan lah wong Mekah dulu kan wong sing bisa wong sing paling kuat wong sing menangan bisa nguasai Mekah wong sing preman paling atos preman paling angas mulane bocah dikekah disembelih nang macan men bocah sangare kaya macan tapi jeneng Nabi datang kaya bengkel dan dani inna mab'istu li utami mamakarimal akhlak jeneng Nabi turun go ngapa nyempurnakan akhlak kula jenengan umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi terutama akhlak dalam berbicara kenapa nyatane ana penyakit sing dironsen ora ketemu apa penyakite disuntik ping pirape ora mari-mari penyakite dinang dokter ya dokter bingung malah bingung bu apa penyakite ana lho Bu nyatane wonten contone tiyang tenggene kula nyuwun toya
Mas Ulin kalau nyun banyune. Dapat tong dalam motor nonton banyu masuk tajing di tongan ni Mas Ulin. Oh, akhirnya tongan ni Bismillah ping pitulas. Angga, niki nyun karo Allah Om Z. Pripun niki Mas Ulin? Lah pripun pripun? Lah maksud teh kula mriyang, tapi kendala ka sebab e wis disunting nang dokter ping 70 ora mari-mari. Iya, ping 100 ora mari, mari kene ngopo nggih Mas? Dilala kula kan ya belajar, belajar perkara Jawa. Kula kan wong Jawa kepengin belajar tentang Jawa. Jawa ana petunge 5 perkara. Ki mumpung niki Pak bagian apa nggih Pak? Seniki. Bagi nggih, bagi mudune ilmune cepet, bagi. Gendol, cerimbai gen, gendol. Wakil mudun ilmu ni cepat kampung tua. Siji wono, loro tirto, telu sabdo, papat guno, lima lepas. Hitungan ni penyakit. Siji wono, loro tirto, telu sabdo, papat guno, lima lepas. Jenengan datang Mbah Yai sepuh. Mbah Yai tiang sepuh ye. Penyakit langka tambahane diatung dinane penyakitnya ngerti orang kapan penyakitnya tukon nikin dilene ketemu tim dilalat pas ngono tibane tiba sabdo tiba sabdo si kebri Mas tiba sabdo niku kula kurmatur jenengan tuwe salah apa karo wong utawane tuwe janji apa sing urung ditepati utawane duwe utang apa karo Allah? Utang kok karo Allah siapa? Nadar. Utang karo Gusti Allah. Nadar kepenak monine tapi abot nglakonine. Ana wong teng ora-ora mahsyar, wonge ndodhok mlaku ora bisa ngadeg pegaboten apa mending mlaku apa mending mlayu ngadeg pegaboten sapa kowe Mas wong sing nang alam dunya dengan gagahnya mengucapkan nadar dheweke mampu bayar wis bisa bayar tapi nadar ora dibayar-bayar esyana sing gandol urusan nang alam dunya sing urung rampung nang alam dunya wong sing kaya kowe duwe utang karo pangeran nang ora-ora masyar wong ndodhok nongkrong ngadeg kaboten apa mending datang mlaku laku sapa kue wong sing dengan mudahnya mengucapkan nadar dheweke mampu bayar nadare tapi ora dibayar-bayar bahkan ngelalen kelawan nadare mulane wong nadar kena bae tapi abot banget sanggane karena utang omong utang beras sore beras utang duit sore duit utang tembung sore kenyataan kasunya nyatan abot. Wong nyatane ala wong kenang mriyang gara-gara omongnya dhewek pirang-pirang gara-gara sabdo mriyang gara-gara omongnya dhewek kepelek omongnya dhewek kata maring mantrine suntik ora mari-mari dokter ora wani nambani bingung dokter bingung apa penyakitnya wong ora ketemu penyakitnya apa nek genah kan penyakitnya gigi-gigi dokternya saged tapi ini bingung penyakitnya kenang apa orang keton penyakitnya meriang lemes dedes jebule apa barang di petang petong seperti itu jebule tiba sabdo maka tambane adalah jaluk ngapura karo wong sing disalahi atau jenengan kita punya utang omong karo wong dia sengurung dibayar atau kita punya utang karo Allah wujudnya nadar sengurung disahur gandol nang pikiran apa nang pikiran dari sebab tumurune penyakit mereka ini beban nang pikiran beban nang hati dadi ne penyakit lho nggih. Lah nek wono Mas Ulin, wono jenengan ngambah hutan mana utawane umah kosong ngendi sing angker ana jin jine nempel nang awake jenengan dadi sebab penyakit saged. Nomor loro tirta jenengan ngambah laut ngendi, ngambah sungai ngendi ora kula nuwun jenenge wong kita kan hidup ora memenuh satok. Kita itu bersama yang tidak terlihat yo ini tidak terlihat maka jenengan yang kepeduk karo sing bangsane sugus kata sugus pocong ya kan iya sugus butuh kayak kan ini pocong yang ngerani ini kan jenis kulo ngerani ini ketemu sugus sugus siapa pocong sugus kayak permen sugus ini kok ngisor dur permen sugus ya permen sugus kan durung itu ditalain nih permen sugus kayak permen jahe kayak gila jenengan yang kepeduk makhluk lain kudune malah bersyukur aja malah beti wong sifatnya menungsa beti tapi nek jenengan kepeduk misalnya yang tidak terlihat kon jenengan
dilalet diwetene weruh, kudune bersyukur. Bersyukur napa? Alhamdulillah, jebule ning alam dunya ora menungsa tok sing manggone nang bumi, ya ana jin, ya ana menungsa. Ana jin sing berbentuk. Iya. Syukur. Nggih, bersyukur. Oh, jebule nang dunya ora mung menungsa tok sing urip, tapi ya kabeh pirang-pirang makhluk e Gusti Allah sing keton maupun sing ora keton 36 badhe mata, mata lumrahe menungsa. Sallu ala Muhammad. Nggih, nggih. Tirta. Nomor 3 napa wau? Sabda. Omong dadi sebab penyakit saged kewelek omonge dhek dhewe mulane aja gampang-gampang janji. Nene iki sing paling penting, aja gampang-gampang janjeni. Sekecil apapun janji kita ora ditepati dadi sebab tekaning penyakit. Karena janji abot. Penak domongna abotila koni aja gampang janji. Nomor 3 terpapat adalah guno disalahin nang wong liya. Saged bisa lain nang wong liya. Ya tadi, ya kita hidup itu tidak sesama sing ketontrok, sing ora keton juga urip nang alam dunya. Sing nomor 5 lepas. Penyakit tipene lepas, biasane orang tua dulu nek ana wong teka maring bae, kodi, kodi lalati petunge lepas, mbah pripun iki lepas tibane lepas, ora ditambani apa-apa, mung digawani kunir. Sing aneh kunir, bali. Niki dinopo mbah, dibebak, dinum yang nek dibebak tenak wae. Maksudnya nopo kunir penyakit saking Allah, wis ikhlas saking Gusti Allah kunir, kunir diparut campur nang karo berase sawur nang ngarepan rumah. Nopo maknane? Lah. Dikawani kunir. Kon pasrah karo Gusti Allah, mendekatkan diri karo Gusti Allah kuwi maksudnya kunir. Lepas niku sedaya saking Gusti Allah lah saking menika muga-muga niki ngaji perkara agama, perkara budaya, perkara Jawa kula jenengan ora gampang ilangaken kalawan jawane. Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa. Terima kasih atas sedaya para YouTuber-YouTuber juga Pak Nasikin tadi Mas Arji mboten jagat hadir karena ngaos nggih teng dusun apa Jambe? Jambean. Nggih salam kula katur kagem Mas Arji Tengkaran Jenggol. Mugi-mugi berkah kula panjenengan sami, mugi-mugi mboten manfaat barokah. Kata-kata mubalik-mubalik enggal, kata mubalighah ingkang pinter cerdas. Nek Mas Arji tak usah temenan, nek nyong tak usah tabal-abal. Ku temenan, kula niki anu mbuka anu jere Ustaz napa? Dolanane tembang, dolanane wayang, dolanane duduk wayang keperakan. Jadi kulo mboten wani darani Ustaz, mboten wani. Kulo ayuh ngaji bareng, ayuh sarang-sarang perkara agama, perkara budaya, perkara Jawa, ben Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Mulane kulo matur ngaji bareng karo kaki ulin. Ora Ustaz ulin, ora Gus ulin, tapi karo kaki ulin. Kaki nek jaman gemien derajate luwih dhuwur ketimbang Mas, ketimbang Mbah. Kaki contoh kaki Prabu Bomantoro, kaki Prabu Gadrut Kaca. Eling eling sira kaki ngertenono. Kaki dalam hal ini bukan wong tua mbae mboten, tapi kaki yang di hormati kaki Prabu Gadut kocok kaki Prabu Bomantoro misalnya seperti itu. Mulane ki dalang, ki sapa, ki Sugino, ki Alif Suar Jono. Ki di sini bukan ki kaki-kaki mboten, tapi ki di sini adalah kaki nek cara bahasa kuna yang dihormati. Cuma kan nang pe ki tua teman jenenge ki. Nah, jadi mboten kaki nek cara kuna niku orang yang dihormati. Kaki kaki ning dalan ake wong mati dan sebagainya. Paman-paman gimbah. Paman-paman apa wertane ing dalan ake wong mati dan sebagainya. Mulane wong Jawa aja ilang jawane. E manung sodo elingo siro manggon ing bumine.
Surga akan dimasuki oleh orang-orang yang berbuat dosa tapi gelem bertobat ngaku lepat karo Gusti Allah, bukan orang yang sok suci dan suka menghakimi dengan yang satu dengan satu yang lainnya. Kulo kalau wingi ngaos teng daerah Banyumas niku saking seneng e kulo teka niku joget, kulo dihujat priwe dadi pengarep. Masa ana ustaz membiarkan pengajian di Jogedi. Jenengan kowe ora ngerti, Mas, daerah desa-desa. Desa teng Sugian dong, santri kabeh. Santri joget ora patut. Anak desa tempatnya tempat pemabok pada gelem ngundang kiai selawatan wis pentol temen. Wis hebat temenan. Pentolan temen nanan. Ingatase unang kono grup-grup sabung ayam, ingatase pada judi, ingatase pada nopo dolanan ciu, tapi pada gelem ngundang ke pengajian pada sholat watan pentole luar biasa. Sampai ku orang ngerti tempat-tempat di mana masyarakat pirang-pirang warnane juga warna-warna. Nek Sugian wong wong-wong santri kabeh. Ngertos agama kabeh. Parek Mbah Mustoli sedaya, caket kali Mbah Hasbullah sedaya, caket kali Gus Nasrullah sedaya, kiai kabeh, santri kabeh. Ada desa di mana jauh dari kiai, kongen gelem ngundang kiai, perlu ne selawatan, perlu ne pada mangkat ngaji, pada gelem jagung. Ngaji ora dibayar tekane, tapi dheweke pada mangkat, pada seneng ngundang kiai, pada seneng selawatan, saking senenge joget-joget. Saking senenge joget, joget, santri joget, ora patut. Mboten pantes, tapi ora kabeh kuwe wong dadi santri, ora kabeh wong kuwe dadi kiai. Ana sing bendinane minum ciu, ana sing sabendane dolanan remi, ana sing sabendinane sabung ayam, tapi gelem banget pengajian, hebate wong hebat, nyatane penjudi, nyatane pencopet, pada banget pengajian saking bungae pada sholawatan. Kamu tidak tahu daerah-daerah tempat-tempat akeh wong pada penjudi, pada ngundang kiai pengajian, pada gelem sholawatan. Penjudilah ya umate Kanjeng Nabi, pencopetlah kaya umate Kanjeng Nabi. Nggih, mulane kita harus paham kultur budaya masyarakat, aneka masyarakat yang beragam, kabeh kabeh umate Kanjeng Nabi. Ora santri tok sing dadi umate Kanjeng Nabi, ora wong sing suci tok sing dadi umate Kanjeng Nabi. Ingatase wong penjudi, pencopet, ingatase pada seneng minum ciu, tapi nang kono pada gelem selawatan, setidaknya ada celah-celah cahaya saking Allah barokah pada seneng selawatan, celah cuwe alon-alon dadi pada sadar. Lho iya wong seneng ngombene ciu pada banget pengajian, kulo seneng banget pol-polan kulo pe tambah banget yang seneng, tambah seneng. Jadi aja gampang moni kepriwe dadi ustaz ana wong joget pengajian di jogeti. Kamu itu tidak tahu dul, kowe ora ngerti. Sunan Kalijaga dulu ada dakwah kepriwe, jenengan nek paham Sunan Kalijaga dakwah dulu kayaknya jenengan bisa ngarani Sunan Kalijaga seneng karaokean. Lah Sunan Kalijaga ngapa-ngapa nembang, apa-apa nembang. Masyarakat beda-beda orangnya, masyarakat berbeda-beda nopo karakternya. Sing seneng joget ya jogeda, sing seneng Quran ya Qurana, sing seneng karo kitab-kitab. Tapi nanti alon-alon dadi pada seneng Quran, dadi pada seneng kitab. Kan wis hebat sing moni nopo
atau kang agama, jangan memang jauh dari agama, peteng pikirane ketunggul ngurusi slot, ketunggul ngurusi nomor, ketunggul ngurusi ayam, ketunggul ngurusi remi, ketunggul ngurusi gaplek, tapi dheweke ana pengajian gelem mangkat saking hebat-hebate wong sing atokang agama, tapi ana pengajian pada gelem mangkat diduduk atine karo Gusti Allah alon-alon. Jenenge beda wahdak wa kuwe ngajak, jenenge be ngajak sing pecen monine be ngajak berarti sing digawa wong sing urung manggon nang dalan. Nek para santri wis gari nambahi ilmune tok. Lah nek orang-orang yang belum kita ajak, wong sing urung nang dalan ya kita teng gawa maring ril, gawa maring dalan ki jenenge be monine mengajak, mengajak nyengi. Nyengi maring endi? Maring dalan sing bener. Berarti kan wong sing diajak wong sing urung ben bener mulane diajak mentalane ben bener ora napak silakan judi silakan mabok ora masalah tapi alon-alon pada gelem selawatan alon-alon salat cuwe atine kedodok lah wis tua isin karo kiyaine isin karo Gusti Allah ada rasa seperti itu. Ini yang kita harapkan. Wong penjudi pemabok dikandani ora manut sing bisa ngandani Gusti Allah lantaran solawatan, lantaran maca Quran. Atene duduk karo Gusti Allah, mubalig, mubaligho pendakwah hanya sebatas menyampaikan, tapi perkara hidayah itu urusane Gusti Allah. Karena pada akhirnya surga akan dimasuki oleh orang yang berbuat dosa, tapi dheweke gelem ngakoni kesalahane, bukan orang yang sok suci yang suka menghakimi orang lain. Salah, musyrik, kafir, bid'ah, neraka, jare neraka tuh kan ini mu apa? Nggih, kafir dewe ka dikateke yen ise kotor ati agale yen ise kotor ati agale gampang kabujuk nafsu angkara ing bapae se kebiarin donya irilan meri sokie tangga mula hatine beteng lanis pro mula hatine beteng lanis pro sallu ala nabi Muhammad. Jadi para jamaah youtuber-youtuber nggih yo napa jamaah YouTube kudu ngertos alon-alon yang saya ajak itu bukan para santri. Santri ngaji teng pondok kantun nambahi ilmune saking para kiai. Lah kula sing teng lapangan ngadepi pemabuk, ngadepi wong sing seneng sabung ayam, ngadepi wong sing seneng pada remian, wis seneng banget ananya tane seneng judi tapi ngundang kiai pada seneng sholawatan. Minimal ada celah-celah atine kebuka atine pada seneng sholawatan, pada seneng rungokna wacanan Quran, pada manget pengajian, alon-alon atine ditodok karo Gusti Allah. Jal nek wis pemabuk babar blas ora gelem manget pengajian, dari mana akan mendapatkan hidayahnya Allah? Kangen biar mau hidayah Gusti Allah? Kalau hal sekecil itu kita remehkan, sekecil apapun diremehkan. Kulo ramasalah kulo dihujat, kulo seneng dihujat, kulo seneng ramasalah. Wong nyatane waline Allah dihujat kabeh, nyatane ketua PP Nusa Penyawara dihujat kabeh, Mbah Hasyim Asyari dihujat, katanya pro dengan Jepang. Nggih, semuanya dihujat ketua PBNU sampai sekarang Gus Yahya dihujat kabeh. Dihujat kabeh lah, oke langkah apik ya langkah bener ya. Parpe sing menghujat kuwi uripe-uripe paling bener, uripe paling saya tidak masalah. Kulo tidak masalah. Masyarakat yang joget kulo dicat tidak masalah. Kulo malah senang. Masyarakat sami joget. Gelem banget pengajian.
gelem sholawatan. Lagune tapi kan sudah dirubah dengan lagu sholat, sholawatan bin tambah eling karo Gusti Allah. Ora masalah, ndak masalah. Dengan cara inilah orang-orang yang jauh dari Islam bisa merangkul agama Islam pelan-pelan. Dakwah itu merangkul bukan memukul. Dakwah itu ngajak bukan jejak. Dakwah itu alon-alon bukan abrakadabra simsalabim, pelan-pelan. Pramilo Bapak Ibu, kula mbah yai saestu kula nyuwun pandonganipun ben kula sabar menghadapi apapun yang terjadi, terutama cibiran, terutama hujatan, terutama sehal. Jadi ya ndak penting seperti itu, ndak penting, ndak penting. Yang penting kula nyuwun pandongane ben kula diparingi tambah ilmune, diparingi tambah kekuatane, diparingi tambah kesabarane karo Gusti Allah. Amin. Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pangapunten Pak Nazikin, kula nyuwun doanipun katuran Pak Yai ingkang para mimpin doa. Ngapunten saking pembawa acara ingkang para mimpin doa kula nderek Mbah Yai ingkang para mimpin doa kula tabaruk kalih Mbah Yai wonten ing Banjar Jaring menika. Semoga katur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalin wal akhir wa salli wa tabarak ala ta'ala min ashabi rasulillah ya isma'il. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdai wa fi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa jilal karim wa adhimi sulthanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna wa khatayana kullaha wa arhamhuma kama rabbana shaghara wa lil muslimin muslimat wal mu'minin minat al hayyin wal amat. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal amyai wal mursalin. Allahumma ja'alta bi suratil fatihah wa suratul nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shifa'al liman qura'aha wa liman quri'at wa liman hadara fi hadzal majlis wa li sahibil hajjah ma ahli baitihi wa dzurriyyatihi wa qurani alaihi alfa syifa'in wa alfa rahmatin wa alfa barakatin wa alfa nikmatin wa alfa sihatin wa alfa salamatin wa samaitaha ala lisani nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna wa ja'al auladana wa talamidana min ahli minni wa min ahli al-khair wa ahli tuqa wa ahli ta'ah wa la ta'ala wa iya min al-dair wa ahli su' wa ahli dolal innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana blana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun wa ja'alna muttaqina imama. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ya Allah taqabbal du'a ana kama taqabbal du'a nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qinal jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Madruking panuwun katurang harusanipun sedaya rugi ing marang rawuh lan ugi masyarakat Banjar Sari lepatul pangampunan muga-muga boten menepangan barokah. Allahumma panuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.